Pak Project penderek minggah mriki napa mboten? Napa kula sing mriku? Oh mangke nggih. Wiwitane kembaranmu Lorin. Anderek sang peki pria bagus kang ngolabu daya sowan menyang kutha kuning kang saking ukir kok gak ana swara manuk-manuk apa-apa ngono ndek mau jane ana lho manuke kan nyepen swara kurang permono ing wasis sang nguro angungrung marang bendara sang Ayu pijer ngincangake alis terus tresno sesideman ingkang teng wingking mboten ketinggal napa pripun to Pak? Oh ketinggal sih. Lah kok dong ngene lho. Dik, niki dalu niki difasilitasi wonten layar lebar. Lah wong ndelik ngono lho Mas, aku dadi yo gak ketok. Tak kira mau ya ning arep tok kene iki. Saged mirsani wonten layar gabah wonten saged to. Kok layar gabah to? Live streaming nggih Mas? Ah nggih, terus. Heeh. Napa live streaming nggih? Mustika. Mustika. Syuting. Syuting. Mustika syuting ngono? Nggih. Heeh. Monggo ingkang badhe ningali live streaming nggih Kang Mas. Leres. Iki dolanan HP lha apa to? Streaming kula mirsani streaminge Mustika. Oh ngoten. Nggih monggo.
Ngombe sik Mas, ngombe sik. Heeh. Lho masamu iki aku ora iku asbak apa piye kok iso senengan. Kok iso kowe ora ngono ket mau lo adoh kok aku. Ket mau lo adoh kok aku. Lah aku nek tinggal terus salah iku. Lah tak tinggal ning ndi? Lah wong aku mang ket awan wis ning kene. Kowe lagi moro bengi iki jal. Lah aku ora mbok jak lho Mas. Piye Bos? Kita omongi, iki meno iki Mas. Kon usung-usung gelem. Gelem aku, lah kula kon gulung kabel ya gelem. Kowe kesesuk angger ngerti Santana main ndi? Mangkat. Lah kudune ya mbok WA. Wis gak usah WA-WA-an, pokok kowe krungu. Pokok wong mek rosok ndungu, Santana main kono mangkat pokok. Tak urusane aku. Lah nek gak krungu. Ya golek krungu, golek. Lah mulane aku di WA diparingi catetane to, Mas. WA aku ilang kabeh. Layak WA-mu ora mbok lebono WA aku. Nek gandule terus masuke piye iki? Ya kene-kene lah apa to ning kono ae kok iso. Aku isin ana rondo kene yo. Apa? Aku ngesir rondo kene. Ndak enak ya, Mas. Ana ndeng musala kono, Mas. Oh, kono. Wong kene Mas. Ora. Wis tak panik. Lah iya ngono dek isin. Yo baca kok. Nggih. Alah yo. Nggih, mengke bajutke gubuk asmara. Oh ngoten. Nggih. Monggo mriki Mbah Kong. Wis tuwa kok iso lah. Sek. Lha iku kok digawa balik? Wek dhewe kok gak oleh. Monggo. Pemandangmu. Tak kira diewer-ewer ngene iki ape diparingke ngono. Ora wis to. Bajo kowe wis biantune padha ngerti kabeh kok wis. Yo, monggo. Pak Alek. Nggih. Nggih, Pak Alek. Lah ya Joko Alek. Joko Alek. Urip ana
ngapindang lah apa to? Ya, ambil napas dulu. Nanti botangi lah apa? Oh, anderek bapak. Niku bapak napa kakak? Oh, kakak. Ya Allah, kakake kok ijek nume ngono to. Nek ditakoki penyanyi kok kakak iki lho. Lah nek ditakoki Yansi? Anak. Anak ibuke iku lho, Mas. Yuk bacotno. Urip ana kunamu. Bagus e, Dik. Ate isin-isin kalih sinten? Dik. Wos-wos sak meten iki lucu-lucu. Lucu. Imut to, Mas. Aku suka. Sik to. Walah, Mas, sampe mbledos rasane. Enten apa, wong? Lah iya. Lah rek ngertos niki ayu kok ngrabene mriko, gitu kan. Aja ngono to, Mas. Nalika ngono. Pak sinten? Anji. Monggo penaji. Majeng mriko, syutinge teng mriko kersane paningali jenengan ketinggal nggih ngoten. Lho, Pak ampun kondur riyen to, Pak? Oh, ngoten. Tasih enten ayahan. Niki tasih wonten kursi ingkang kosong. Cadetan sajroning ati. Nyatan luntur saya merati. Aku luwe dadi karma.
Pak Alek. Urung bar iki. Ora rampung kok. Dereng rampung niki lho, Pak. Ndekne gugup nang wedine tak oyok kabeh kok, Mas. Marai yo aktifem koyo ngono, Dik. Aku nek ngerti ngono aku banget aktifku lho, Mas. Beda nek karo jenengan aku malah gak grek. Nek kalau koyo Pak Alek ngono ki aku seneng. Ya aku roh sejatine awakmu ku roh. Roh. Mong bondo tok ngene pikir iki to. Ya ora to, Mas. Lah aku ngene iki yo kanggo awakmu bareng. Alah umpama Prabowo ning guri kae ra sugih kowe ora bakal karepmu. Piye? Umpama kae Kakang Mas Prabowo ora sugih, ora milih kono kowe. Lah mbok kon milih sapa? Milih kae. Iku lekku dhewe kok mbok kon milih. Oh iku. Dudu. Iku lekku dhewe. Sorry. Iki gak ana wong liya, iki Mbah Lek, Pak D. Wah. Iki sing wong liya iki kowe dhewe lho. Yo nek ngono milih wong liya. Yuk bacotno. Catatan sajroning ati. Lonto. Sisi depan. Nggih. Oke, minggaipun gubuk.